Biasa pada ngene iki ya ceritane iki. Dan bendino negur ngene, dhewean nanti ada yang menemani. Ngopi ae. Bengi-bengi ngopi jan rasane nganu, donya iki kaya tak panggoni dhewe. Weh, liyane kok ngampling ben kapok. Maksudnya piye kuwi? Kok iso liyane ngampling? Lho, omahku mewah kok. Itu jagi. Kowe nyapa, Rene? Ya ora apa-apa, aku yo kesepian kok. Kesepian. Ngono nyapa blayu-blayu. Sel, opi Kok kaya kan lho. Kaya antit ae. nyapa kok tit? Kalau diomongne, diblur. Kuwi elek oleh. Apa? Kelo kondi? Kok kono Rene? Duh, bocah piye iki? Ya padha kaya kok kulon ngetan ngono ya, gregete lho iki susui. Kuwi jan mbok. Apa? Kape ngomong apa? Iya no kancaku. Iya lho kancaku piye iki? Kok apa cerita? Cerita apa? Halo, tak ceritano. Awi dhewe saking ambiarku ya. Panas ngenteng-ngentengnya aku ngomong ini. Wah, aku curhat ning langit itu. Sore udan ang langit berbus melili. Mbok curhat iki? Heeh. Aja mbok terus-terus nih, tenang. Lek mbok terus-terus nih iki lek sampe anu langit iki mbok curhati sampe pegel sampe bledek kowe. Yo jekeng-keng no sayangku. Jekeng sayangku piye. Iya, Mas. Ceng ngono rasane. Ceng. Bau wow. Kopi. Kok iso kuwi kowe putihan. Putih itu suci. Lah gitu ceritane sampe itu sampai berbes pilih kayak piye. Lah, Aduh. Balik lah. lah aku timbang kene curhatmu yo padha ae. Kowe mesti ambiar kowe. Kowe le curhatmu kleru ning kene. Lha wong atiku dhewe iki peyak-peyak malah mbok curhati le. Lah yo kuwi lho. Aku nek tak balik ae aku neno. Cep kopi. Assalamualaikum. Salam. Arek enek. Dan bisa cilik-cilik iso galau gitu. Langit dicerita sampe berbes mili. Arek greget deh. Oh, blung.